Sawise kelulusan sekolah atusan wong gawe kartu kuning selalu meludak saben dinae. Kabehane kang tekan di kantor Dinas Tenaga Kerja lan Transmigrasi Kabupaten Cirebon kudu ngantri kanggo oleh pelayanan gawe kartu kuning. Kartu kuning kang digawe dadi salah siji dokumen kang dibutuhkan dadi syarat melamar pegawean. Salah siji wong gawe arane Rati ngaku nembe lulus SMA lan pengen gawe kartu kuning kanggo ngelamar pegawean. Dakate durung ana rencana perusahaan endi kang bakal jadi tujuan, tapi lamun wis duwe kartu kuning, kari ngelengkapi berkas jene. Miturut petugas pelayanan gawe kartu kuning, ning waktu sedina jumlah wong gawe kartu kuning sampai 200 sampai 300 uang. Rata-rata kanggo syarat ngelamar pegawean. Jadi kang belum bisa kelayani, wong gawe kartu kuning diarahkan gawe kartu kuning di kantor Disnakertras ning Krucuk. Sampai dina Kamis awan, jumlah wong gawe kartu kuning kang ngajuaken kartu kuning di kantor pelayanan kartu kuning di Disnakertrans Kabupaten Cirebon wis nyampe 7.600 uang luwi. Para wong gawe kartu kuning ngarep kabehane bisa oleh pegawean sawise ngurus berkas kang diperluaken. Husen Sadra, RCTV, Cirebon.